Gulune sapa, Mbak? Gulune Pak Jul. Nggih ayo Pak Sukar jumeneng mriki duet kali kula. Ayo Pak Sukar. Tuyul cilik arane pasir metu kambang geli ana ing pinggir baru ketemu awak lagi nesir geli jutan kaya kelangan pikir buat kelompokan aneh keluku disikari di parut hati piku sampai dino Bamutin kangen riko pamara kebetu ayo Bamutin ayo nyawer Mbak. ayo Bamutin samari Arang-arang bakar gendang yang kogeni liwat kering awakku iki pikiri masa Pak Sukar gendang rojo sambidon timbangan condong timbang urung kaluweng kuku pedong rungokno ya gadang sawi enak urip lan lapar Bamutin iki estunipun nganggo riko gadang raja sajurung dibadani yen ra percaya padha gadang iki
baru. Semoga tetap jaya. Amin. Thank you. Sukses selalu. Juragan Furnitur. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan. Ora amokan yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe aja lumpuh. Barang iki kanggo kuturung rampung. Bela pati Kang Mas Prabu Kumala. Kang wis sedo lakoe ngono segara. Ya Wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanane jagat. Putra ratu pengging Raden Damarmaya. Aku duwe ati-ati sekti mandraguna. Rara jonggrang manuta garu manuta cahayu. Joko Bandung aku tak duwe berbono. Kebonmu apa Candi sewu sewengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak aturi. Jonggrang dirimu sela. Orang Bandung Lah iya utang iki